Lek nyeluk ngono ya mbak to. Ya mbak no. Dek ae Mas. Loh, Dek aja. Dek Lintang ngoten. Nggih. Kan aku adik kelasmu. Oh, Jenengan kelas berapa toh? kelas. Hampir apa toh Mbah Mani? Hampir kelas 2 ya? Nggih, kelas kalih SMA kula. SMA. Jenengan nembe mlebet SMA niki to? Nggih. Kelas 1. Oh, nggih. SMA tem pundi ya? SMA Puncu. Uncu. Puncu. Jenengan SMA mana? Kula Ploso Klaten. Oh, Pelosok Klaten. Aduh ya truk puncu iki aduh. Cara aku pindah rono no piye? Ora usah. Ayo. Loh, diayoni truk. Ora usah gong wis karek setahun ya lah. Duet Mas. Nggih, duit napa niki? Duet. Lestari, Lestari, Lestari. Po, Lamunan Lestari. apa Lestari? Ayo Mas. Lamunan iki sing ndi to? Lamunan sing pindho ah. Piye, Truk? Lintang Asmara apa Lestari, Truk? Yo manut sing kono to, Gong. Manut dalange mawon kula. Moodnya lagu apa ngoten manut. Oh iya. Jare ibumu Lintang Asmara, Truk. Oh ya wis. Gak sida Lestari, Gong. Ora sida iki. Cuma nggih Mas Dala. Oh nggih, monggo. Monggo. Lagunya Lintang Asmara. Sik, Truk. Oh iya. Ayo Mas, madhep rene to Mas. Apa neng kene bareng to Bu? Neng kene ya wis. Ayo Mas. Ayo Sampun. nyanti. Sampun. Iki lho musiknya iki. Pun. Ayo Truk, gek mulai Truk. Yo, peh ora sabar men to Gong. Wis ngono. Sak pengen apa wi? Sak pengen duet. Sing gedhe pangapurane glapik kuwi sambung wanci dalu. Sambung wanci dalu. Iya no, sampean mau apike lek ning klasik Duk, tenan. Ngangeni suarane sampean. Ngameli suarane. Ngameli. Nggih. Duet ya Mas. Iya. Mas. Duet? Karo iki arep. Kita kan seumuran toh Mas. Pak. Alah sundang piye kono lho kono oleh kaya kene oleh kaya ya pas to. Ya Mas ya. Ya wis duet to wis kono wong loro. Sakit Mas. Kita Duet apa niki? Kita mau semayang kita. Yang nanti kita duet ya yang Apa toh Mas? yang putri. Apa duetnya monggo? Duet apa aku sendiri? Purbawaseso wonten dalang monggo. Pripun? Loh, kan aku wis ngunggahne Mas Bambang ya Purbawaseso ning Mas Bambang no. Kok bangga iki lho kemedu kudu karo sampeyan kok. Apa lagunya ganti mawon napa tetep sambung wanci dalu? Sambung wanci dalu sik ya. Oh nggih, minangkani pambutan iki lho. Mengke anu Mas Cangik sik suarane anu sik kesel bar ngakone. Oh iya. Dosa muka. Bar ngoprolne buta sakmono gedene monggo. Sambung wanci dalu. Monggo. Alah, wis ning nganjuk ndek iki to. Apa Mas? Apa Mas? Ya ora. Tak kai paitan monggo langsung digawe. Monggo Mbak Lintang. Sing gedhe ngapuramu Kang Mas papudan sambung
So. Kok sing tenan lek enggak iki. Lah sing ngendangnya bingung lah ngentutnya jogete kok. Kene kadung ngadeg ya. Mangga. Tinggi toh Mas? Tinggi Mangga. Minda poyo joget godir ya ini. Sikilku susu kram, Dok. Nyapa? Joget godir. Yo ala godir iki. Ya wis sip. Sing ngendang mari kok isi. Wes. Yo wes. Minda poya iki kendangan cara Jawa Tengah yo ngene iki. Iya, Mas. Dadi sing ngendang suwi ning Jawa Lah, Tengah nggih. digawa rene, ade goblok dadak. Wapi kok Mas kendangane. Apik piye disawang. Lah ning kono apik nduk digawa Piye, Mas? kene, Piye? ade wis sing Aduh, sing Nggih, sambung wanci dalu minangkani Dik Sailendra. Nggih. Sampun dipun pinangkani mugi saged dateng. Pundi ta Sailendra nyun sewu. Sugeng dalu wong ayu. Sugeng dalu Mas Bambang. Biyen lintang ya semene lho. Semene sapira? Biyen sik cilik lho nek suwi ora Lah, ketemu. saiki? Saiki iso biyuh. Apa Mas? Wayah ngedu. Anggetmu pitik ya. Ngedu kepinterane mergo wis ngancik dewasa. Ngono lho, Nak. Iya, Mas. Sajake pacare ya sanyar. Masa apa rasa men? Gak. Ya mesti roh. Aku itu masih polos, nggak tahu apa itu pacaran. lambe godir. Godir.
ngupdate status karo kakune ya. Sehat Nak ya? Alhamdulillah sehat, Mas. Ngaturke gunging panuwun dumateng Nggih. bahwa ugi warga masyarakat Wonorejo Barat. Sing mresani kuatah ya. Duh, Mas. piye to piantun kene iki budaya iki luar biasa. Lah nggih, luar Wis to, biasa. Ben taun wayangan. Wayangan dalange. Biyen Pak Seno, bapake Mas Arya. Saiki Mas Arya ya. Mas Arya. Lah muga-muga sok taun ngarep iso Mas Aryana. Wis ganteng pinter dalang. Ngesir Iya dalange toh, Mas? gitu. Elah elah. Arep seneng ngono dadak wis ganteng Lah tedalan. piye to, Mas? Ya. Dongakno warga masyarakat Wonorejo Barat anggone bersih dosa, Nak. Nggih, Iya. mugi-mugi warganya selalu guyub rukun nggih Mas Bambang. Amin, amin. Pinaringan rezeki ingkang barokah. Amin. Panjang yuswane. Amin. Terus apa, Mas? Yo ayem anu apa tinebena saking sengkala. Tinebehna saking Sengkala Rubeda, Amin. rahayu-rahayu. Amin. Salaminyo. Salamnyo, salaminyo. Salaminyo lho, piye to Mas? Aku muni salaminyo kok. Munimu salamnyo. Iya ya ora apa-apa, Nak. Ya Nggih. iki warga padha mirsani, kowe arep ngaturke apa monggo. Es. Napa niki, Mas? Sembarang nyanyi sing kira-kira sing nabuh ora mudeng sing mirsani ora roh. Aku mau lagu dari Cina. Lho, apa? Itu loh yang Sing ndi? yang neng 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 itu loh. Lamunan. Oh iya, Kok pokok iso itu. kok Cina. Itu kan dari Cina toh Mas katanya, Mas. Ini homa lagu lamunan dari China. Lamunan dari China Dari Haya. China, Haya. Haya. Ayo nyanyi lamunan. Bersama campur sari sangkar mustiko laras asporo haya. Haya. Disengkuyung oleh geluduk audio. Haya. Pangga haya. Lah apa ya. toh Mas aku ra iso kok yo. Ya ni hauma sese won an ngono kuwi. Apa wi artine? Engko tak wacap aku dhewe ora mudeng kok. Yo, lamunan sesarengan kalian nduk Lintang Kairo wonten gludok audio Paradis Shooting. Lah, Piye? Nggih. Teh sajake kok kuwi mau tawanan ngono. Penak apa ora? Mas Dalang. Nggih. Penak. Sampeyan tangkret masnan niku. Lah apa wong sing nyanyi sampe nok kontekon denan iki lho. Ayah. Oh iya ya. Penak apa ora? Mas Arya. Kontekon kono neh, moh. Pripun nggih sumer-sumer. Duh berarti lanjut nah. Aku ya seneng kalau lanjut ngono. Nggih, niki pripun? Pun niki Pun niki pun sampun. merdeka mawon. Oh nggih. Badhe Niki nyekar menapa? nyekar sampean. Nganu niki wonten pamundutan sing dereng di niku. Ian Lee. Nggih. Nyang gubuk ya. Karo kilong kok. Oh nggih. Monggo. Alah mesti wong sitok iki jen aku. Wis merasuk, Truk. Iya. Merasuk pol gong.
Bubuk. Turu. Dek Sailendra turu. Turu. Nggih niki pripun malih, Mas? Wis pokok engko campur sari los sampai jam 3. Nggih niki wonten aja suwi-suwi lah aku ninggal bocah nang sekolahan. Muridku mapram tak tinggal rene. Ayo. tali tresno alamate anak soleh kalih kawin kontrak niki. Lek alamate anak soleh kabeh ngadeg kabeh. Alamate soleh Pakunden sakniki ngene. Soleh Pakunden. Alamate soleh pindah Pakunden. Ben Majarata Pakunden. Nggih niki sing pundi riyen niki Mas Bambang. Lho manut monggo cak kersa jenengan. Cuma biar sing tahu biar. tahu. Oh nggih. Kring mangkring lho. Sik piye? Cuma biar dua piye? Petetan. Petetan nggih Pakde. Pun pinten gendel nih ya aja ya. Diomongi cuma biar malah petetan. Sinten? Mbak Raras, wah iki pas iki. Sinden kok Singapura. Cepotis. Sakit nggih? Para wira pradonga? Deng tok delang tok gentlang. Cuma biar sing tahu. Ya. Pas, yuk disepoti. Jaranan tak gentang. Rasah Mas kesuwen. Walah ngene kok ya nesu to mbok limboke. Iya no. Bahaya. Nyawa Mas. Sinden kok jemotos. Ya petinju. Ya. Cuma biar ya Dek, sampean kan totok Surabaya sih. Apa iya? Iya sih. Apa sih? Pokok. Enggak pantes ya. Gak panas. Aku nomaden Mas iki no. Totok Surabaya totok Nomaden Gentak. berpindah-pindah tempat. Oh, wadet. Mas stres saya? Yuk semua biar. Gamelan apa niki nyun sewu? Sembereng. Kolaborasi nggih? Neng. Terus nah malah mandek. Diterusne. Sik sabar Mas percobaan. Aku langgar petho wong iki darahku mumbul. Oh sing iki. Wingi ya ngono, anak wong wayangan gayang-gayang dolanan kerupuk ditabur. Ora apa-apa, kan pun bapak-bapak. Gamelane sing ditabuh sanes tutuke. Iki lho. Kono ya melu. Iki kirane pentas lo negosiasi. Ya. Piye? Ape musik kono. Deren ora. Deren ora. Deren ora kowe. Ayo. Bapak wis nesu ya, Truk. Ayo. Iya. Ayo, ya wis entek bareng anune. Sik. Kang Gareng, Gong. Iki wis cukup nek iki wis nganti bapak teko ngono wis cukup. Ayo sebo kae Ndorayu, Swara Sembadra karo Wara Srikandi. Kepareng rawuh ning kasatriyan Tunjungan. Nom, yuk nyaket. Heeh, ayo. Tunjung Bang Trateng. Yes.
Alon tata lenggahira Risang marta tameng kasih Wisuda andana raras Duh, jimat sesembahan kula. Kanjeng Ibu, rawuh paduka ingkang putra keparenga ngaturaken sumengkeming pangabekti. Ibu, putraku ger wong bagus. Ngaturake pangabekti banget ndak tampa dadekke teguh kayuwananing pun Ibu. Pangestuku tampan ana ger. Nuwun kapundi ndadosaken jimat paribeh. Ibu Wara Sri Kandi, kula ngaturaken sumengkeming pangabekti. Obat ya, Ger. Wis tak tampa karya bombong ing penggalih. Pangestunipun Ibu wae tumandu marang sira ya, Ger. Nun inggih kapundi ndadosaken daya kasantosan kula, Ibu. Blegegeg ugeg sak dulita. Mel. Ndara Ayu Wara Sembadra lan Ndara Ayu Wara Sri Kandi, kula inggih ngaturaken sungkem pangabekti. Iya Kakang Semar wis tak tampa. Kakang Semar iya wis tak tampa tiba padha-padha. Ndara Ayu kekalihipun kula ngaturaken sungkem. Ngaturaken sungkem pangabekti. Kula nggih ngaturaken sungkem pangabekti Ndara Ayu. Sungkem kula Ndara Ayu. Muna kawan Gareng Petruk Bagong wis dak tampa kanthi seneng. Gareng Petruk Bagong tak tampa. Kanjeng Ibu. Lajeng keparenga cumadong dawuh wonten wigatos sing karsa ingkang kados pundi. Kepareng rawuh wonten kasatriyan Tanjung Anom. Menapa badhe paring duka Ibu? Iya Ger, rawuhipun Ibu kejaba mung kapang marang putraku yaktinipun Ibu iki. Bubar wae nyumpena ngimpekke marang sira putraku Abimanyu. Gawang-gawang katon Abimanyu kaya ledang ana satengahing bengawan angin kedadak kasempya ing alun gegulungan satemah kendang kaprajendang. Angka Wijaya bareng Ibu wungu sare nganti gragapan rasaku tumuli Ibu nganti marang ibumu ya diajeng Wara Sri Kandi iki praptana ing Tanjung Anom kuwi tuwi kawidadaning putraku Abimanyu. Ger Ibu Paduka sampun prisa piyambak bilih ingkang putra tansah ayem kemawon lan tansah pinaringan kabagas warasan. Iya, Ger. Syukur yen mengkono nanging jejering Ibu lamun nyempena kang kaya mangkono mesti wae melang-melang, Ger. Kakang Semar, rening panjenengan kuwi disepuke munggo sing dadi pengimpenku mawa pralampita apa, Kakang? Ndara Ayu. Kula kinten niki kok leres. Niki sasmita kadose kok Ndara Abimanyu badhe nampi pacoban. Mila niki mangke kedah ingkang sami prayitna lan surti tingati-ati. Miat langening kalanggiwan. Aglar pandhan moncar
Ong tinoler kekonang surem sorote tan padang kasoran pajaring purnama gekono dasare mangsa katiga dadak sekolah praptane Dian Arjuna Karya kagate ngalih Arjuna wis munyo kang kamanungsan sawangya gendre manis ing boten nginten jebul pangeran bapakne kula prawana ing Tanjung Anom iya ya ibune kula diajeng Sembadra pun kakang kang prapta bekti kula konjo pangeran iya ya Sri Kandi wis ndak tampa Duh Kanjeng Rama sungkum pangabekti kula mugi kunjuk Abimanyu sira ngaturke pangabekti wis ndak tampa pun Rama malah kepara pun Rama bakal paring bebungah Duh Kanjeng Rama sanget ndadosaken kagiyating manah lelabetan menapa dene kula badhe dipun paringi bebungah iya kabeh mau merga saka lekasmu pangertimu kang wis ngorek-orek nyiprati marang asmane wong tuwa gawe wirang marang wong tuamu mula Kang Rama bakal peparing bebungah nyoh tampanana wait iki kepiye kok Abimanyu malah dijempalani tobat Pangeran Arjuna kok malah mentolo menika niki wau pripun kok ngerti-ngerti Ndara Abimanyu diantep aja do meneng wae ayo do ditutke Kanjeng Rama dosa lan lepat kula menapa ngertos-ngertos kula kok dipun jempalani Rama menawi ingkang putra saestu nandhang kalepatan nadyan kapejana kula boten selak nanging dosa lan lepat kula menapa Rama Abimanyu dosamu ndok kempit ndok intit rumangsaku Arjuna ora nate memulang anak supaya nyolong jupuk nanging jebul ala gedhamu wani tumindak culika wani dusta jamus kalimasada aduh Rama kula malah mboten ngertos ingkang dipun kajengaken kowe rasah selak rasah kumbi pancen kowe anak murang tata wis ngorek-orek raine wong tuwa bebasan ilang-ilangan ndok siji adlem mung kudu diajar nyoh tampanana
Tobat. Panjenengan menika dos pundi? Tanpa lahala mula sora karo anak sageleme dhewe, tanpa cetha perkarane apa? Sri Kandi, kowe aja melu-melu perkara iki. Mboten melu-melu pripun? Abimanyu nika nggih anak kula. Bocah ora dosa kok ngerti-ngerti mung diajar. Kula sing mboten trima, nek kowe ora trima malah tak katutke dosamu. Apa dikira Sri Kandi wedi? Garwa kaya ngono kuwi punjong kepel. Kanthi aja nganti ngrebeti kepeksa tak lepasi jemparing. Jan iki kepiye wis Jan? Walah ora karu-karuan. Dara Arjuna tegel ngajar Dara Abimanyu nganti kutaludira. Wah Jan. Gemes aku yen. Ning malah Dara Ayu Sri Kandi maju. Rekane arep ngewangi Dara Abimanyu ning malah dilepasi jemparing. Waduh, kontal ado banget pun nek ditibane. Dara Sembadra niku putrane Mangjak Sumingkir tebih. Dipulosoro karo bapakmu nganti utah ludira. Ibu, kula inggih mboten ngertos lepat kula menapa. Iya pun ibu percaya. Wis saya ngger alu wong sumingkir wae. Gatotkaca. Inggih Paman, kula aturi embut sampun ngantos nuruti dhateng keberananing galih. Dimas Abimanyu menika boten lepat. Abimanyu cetha luput. Wis gawe wirange wong tuwa mboten supados gamblang. Kula aturi nengga Dimas Antasena. Gatotkaca. Kowe melu-melu perkara iki malah ndak katutke dosamu.
kaca ngribeti lepasi jemparing mbuh tibamu. Meraina semubang iwang aruna ati netraning nganggo rapuh sabdaning kukila negara saketer Bungilahing Widara Yaksa rumangsa ayem tentrem nggonku madeg Brahmana ana ing pretapan Widara Payung kene. Inggih Premban, namung keparenga nyuwun prisa. Lajeng menapa ingkang badhe dipun gayuh Sang Maha iku? Ya mesti wae kanugrahan. Wahyu ingkang bakal tumedhak ing Madyapada ingkang dayane bisa mbabar katentreman. Wahyu ingkang saged mbabar katentreman iya. Lah dalah inggih. Inggih. Yen mekaten kula tetep nderek paduka, Remban. Iya, jeneng sira mesti wae bakal ndak kanthi ya mung sumene sawetara merga saka pandugaku Widara Payung bakal ana tamu.
Raina semubang Iwang Haruna kadenetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ringgane kara saketer kene donganing kong lirwu sing bini panca kedadak praptanipun Sang Dyayu Wara Sembadra ingkang nganthi ingkang putra Dyanangka Wijaya. Ayu Penemban, malah iki kepasan Yogya aku ketekan, aku ketemu sawijining pendhita ingkang kaya paduka Penemban iki. Lelalana aku nunut ngeyup-ngeyup ana kene ora ketang mung sedaya Penemban. Aduh Sang Dewi, mboten kok ateges kula badhe nduwa nanging kalenggan menika kula badhe kisah sawetawis. Kula badhe minggah sowan wonten ing Kahyangan Suralaya amargi menika para Brahmana dipun timbali kalian dewa ing Kahyangan. Supados anekseni anggenipun para dewa badhe paring pidana dhateng titah ingkang kalepatan dhateng dewa. Lan titah menika badhe dipun cemplungaken wonten ing kawah Candra-Dimuka. Dene lepatipun titah menika krana ngertos-ngertos dawah wonten ing Kahyangan lajeng dipun anggep ngrisak wewangunan lan pepasrene Kahyangan. Teka mesake titah kuwi. Banjur titah kuwi mau sapa? Inggih. Titah menika wonten kalih ingkang nalika semanten dipun jemparing kalian Raden Janaka. Lajeng kendang kapracendang ngantos dumugi ing Kahyangan dene titah menika. Ingkang setri nami Dewi Wara Srikandi, dene ingkang kakung nami Raden Gatotkaca menika Sang Dewi. Dewi Wara Sembadra dupi midanget sabdaning Sang Wiku. Bilih titah ingkang badhe kacemplungaken wonten kawah Candra-Dimuka menika Dewi Wara Srikandi miwah ingkang putra Raden Gatotkaca satemah kaya murup kamurkane kaya ana daya pangribawa nempuh anggane Sang Dewi. Sarirane saya mekar jelek dadi buta. Bujleng iblis lanat padha jek-jekan. Penemban aku iki Badrayaksa. Bareng penemban iki mau dawuh yen to Srikandi lan Gatotkaca bakal cemplungke kawah. Wala dalah aku ora trima. Bimanyu, kowe sawetara mapan ana kene aku tak munggah ning Kahyangan. Dewa-dewa ora gelem ngulungke Srikandi Gatotkaca. Kahyangan tak gawe sungsang bawana balik.
Bojleng iblis larat padha jeg-jegan. Wala dalah dewa-dewa padha nasar tumindake. Sri Kandi Katut Kaca ora luput teko arep dicemplungke kawah. Wala dalah. Kori selo matang kepiki tak dobrake, tak jebole kayangan tak obrak-abrik. Kakang Rada kayangan kok geger para apsara apsari sami lumajar nungsang palang numbuk bentus wonten menapa Kakang? Watala berkencang waru doyong. Bapak wong mbok bolang licudhe sapa sing gawe? Di Guru. Menika wonten pengamu ing buta Di Guru. Yaksa sinten Kakang? Lah mangkira nggih dugi mriki dhewe to.